Bom kok iso sejenis berarti status sabun iku rek. Bom iku lanang sih Mas, pertandane lanang sret. Lah mek ketok padha lanang balik. Oh iya. Mek prajurit balik. Lho kok padha, Pak? Iya iya iya. Iya padha, bom gak kenal anak gak ono wedok milih wis nyelorot ya lembut awakmu. War-wer iku sakno ambek Gusti Allah dilindungi. Ojo maneh ana bom. Piro tenagae menungso gawe bom, sik gedean Gusti Allah gawe bledek. Iya iya. Wong bledek kate nyamber war-wer ae. Cetar kate nyamber tek. Gak sida muni cetar. Muni apa? Tis. Kehebatane war-wer iku sak ngono rek. Iku mek dilihat secara teknologi, mek dilihat secara pewayangan barang. Gak ono santet, gak ono telu tenun nyidak banci. Cangkemku. Soale sakno lho, iki lak ratuku. Oh. Berarti Contone nek ngono ya war-wer pisan. heeh. Contone tapi disandet wong. Sruwet dikirim gir misale. Wong jenenge ilmune wong Indonesia iku wong sekti-sekti. Dikirim gir. Barang sing disantet ki war-wer kaya aku sret. Tak takoni kon teko ndi? Oh teko Ines misalnya ya. Akhirnya kita balik dadi donat. Wus dadi donat. Balik. Enak ini lah iso diri gue kuliah. Langsung ono santet maneh sruwet teko sida ya. Pacul iki, pacul dadi apa? Pacul. Kok tak takoni dhisik santet iki teko ndi? Kon teko ndi? Teko sida. Balik dadi garbu. Lho. Lah mboke Bathara Kala kok kabeh di suwuk. Sampeyan takoni. Zaman pewayangan itu cuma ono wayang telu, Semar, Bathara Guru, Betari Durga. Gak sungkani ta? Apa kok sungkani sapa sing plan iku sapa? Oh, apa jak? Wayang iku lho sungkani. Bolone ku Sengku mboten, sengku niku lak Mahabharata. Sebelum Mahabharata niku Ramayana. saiki jenenge ini dudu sengkune. Tapi kok cara pewayangan sida iki wayang ngopo? Wayang. Walah ya. Wayang Glembosi. Gaya Arjuna yo keleken. Digawe sengkuni yo gak pantes. Buta. Buta bingung, kalau madu barat, tadi bingungi cok. Budal jam piro? Dino iki budal jam piro awak? Mari niki kula tak adus, iki sarek-arek wis padha idepan kabeh iki lak kudu durung apa-apa. Lho, main awak ta? Mungkin apa nyindani nduk makam dhisik, Cak. Nduk punden. Oh. Ngono iku lha apa minang punden? Ngobong apa? Ngobong gerdu, Cak. Oh. Ya ngobong menyan, digawe arum-aruman supaya punden iku lak sing babat desa kuno sih ya diajeni ya ono bancaan. Mari ditongakno kok bancakane dimakem bareng. Kadang ono wong ngomong, heeh. Kadang ono wong ngomong ya ono tumpeng, ono bubur, ono ayam panggang. Kuman kaos gak ono. Enten ono sida ae mek wis kelenger meneh sajen ono kumkuman kaos. Ngono iku biasane nek ngobong dupa ya Mi. Heeh. Biasane awakmu ngobong apa namanya? Ya kadang koncoku matane tak obong ngono iku gregeten aku. Ngobong sinden iku apa situ gak oleh?
Sinden iku pelestari budaya, Cak. Mek iso sinden iku diuri-uri, di diajeni. Contohnya di kampung salah satu kampung di Surabaya ku sinden iku koyo ya ibaratnya jadi akeh dukun lah. Kongko nyuwun anake, kongko nopo, pokoke intine kongko nyekel, kongko ngambung. Diwuri-wuri apa sinden iku? Kembang ta, diwuri-wuri pasir ta. Mengambung. Tapi yang kok dikasih duit. Aku dilokno koyo donor rek. Sinden iku biasae. Sinden ku diwuri-wuri pasir matane, Cak. Dadi cek bengi ku cek ngantuk ae. Niku kate nyinden ta, kate nyinden. Ya sinden ku rapi, Cak. Cara kebayaan lunggune jarian ku ya rapi. Mek aku iki gak iso rapi. Terus masih lungguku barang gak iso anteng, gak koyo sinden-sinden wedok iku lho. Kok iso suwe dhek gawe lungguh apa sini? Ya dengklik biasa, Cak. Cuma mek sinden wedok kan gak duwe oyot. Aku kan oyotku kelungguhan. Tapi dikek oyot sama kresek ya kok dotak bae. Arek piro nang ngono mi? Iku mbok pakani apa Wis arek? lakoni ae. Mbok pakani apa arek? Wis kadang anu. Lah lapo aku makani iki nggo panganan dhewe-dhewe lah aku mbokne tak makani arek-arek. Lho, Wong aku durung badhok. iku ngono tamu mi, tamu iku kudu dimutakno. Ngono lho. Tamu iku Cak mek sekali-sekali gak popo, tak ibaratnya gak iso masak tak tukok-tukokno bakso pangsit ta opo. Lah iki bendino. Tak kok njemur karak barang gak ngurus, kae tuku sego dhewe-dhewe. Ya apa mi, kon niku lak mesak. Isu biasa arek-arek ku panganane rawon. Iki iku tau kon pangani apa? Lah lapo kon kono rawon wong aku dhewe karipan. Ya tak godhokno banyu sak timbo iku kon gelem ya kokopen, gak gelem ya kokopen. Terus sampe mine siji tak cemplungno belung wis sosoren tak dekek bak. Lho. Lah kaya bebek kok nyotor bareng iki. Lah wong aku dhewe karipan kok. Ya aja ngundang wong iku kuduan suku. Iku ngono. Aku gak ngundang malah teko-teko dhewe. Mas yo teko dhewe lu gak nggawa apa-apa. Tambah resem aku karuan ketemu nduk terop. Bosomu resem iku apa? Karo aku arek lho gak. Kresek. Apa ku yo nggupuhi. Ya wong paling saulan pisan setahun pisan nih ketemu kon. Saulan pisan sak minggu ping 3 ketekan rupa sing padha gak nyunyut aku. Meja ya. Amal mi, temen amal ngelboni kotak masjid. Padha ae. Sampe kira iki aku iki kotak masjid ngono ta? Sakmene gedene. Yo, kaya buka panti asuhan ah. Heh. Sing typing iki ana Pak Habib, aku sungkan aku tak kudungan sih aku. Ana Pak Habib, aku Lelah aku kudungan. Kita sekali di WA mama kok nggak pakai nggak pakai hijab. Itu tandasmu kan brompos adane pencit ae. Kon golek mateng lho kon go. Tapi tambah kuru awakmu mi. Aku program diet pemerintah ya, jadi nggak usah terlalu pakai obat-obatan kimia atau jamu saya enggak. Saya tahu lah program diet kok ono program pemerintah, berarti ono program swasta enggak? Lu sampai pemerintah itu gak dikai apa-apa kaya bantuan apa ya, Mbak? Itu bantuan toko pemerintah bantuan apa ya? Iya, gak itu apa-apa wong aku iki ya rondo. Dadi dietku ku perkara ngenes nduk pemerintah gak itu PHT apa itu PKH. Terus sampai apa maneh? Ya
BLT ngono gak oleh kan aku program diet pemerintah. BLT bener, PK. Lah lapo hati kon niku lara motomu ah. Lah bener Iki wong awakmu ya dhuwit sampe kon gletak-gletak. Terus nanggonmu ya kaya panti asuhan pating kelombre. Ya opo sih? Dudu perkara ngono, kan kudu didelok sih. Mami Okta iki rondo gak ono sing ndolekno. Mek entuk teko PKH mbek apa UHT? BLT. Lah ya luwung jak gak ngoyo-ngoyo nemen. Terus aku ngomong program diet pemerintah iku apa? Mekar ono. Terus apa maneh? Syariah ono. PKH ono. BTPN ono. Lho iku sing garai kuru. Coba wong-wong sing kepengin kuru, utang rek. Lu rek duwe mami utang ndakmu sing protoli. Iya mek aku iki duwe bojo ono sing gak ndolekno, Cak. Wong gak duwe bojo sampean ero. Bojoku anter ya tak tekek. Kok iki lho Mi, rondo karo dino pisan iki lho gare puyen nopo. Anane rondo Cok panggung oleh. sampean iku kan gak tau ngrungokno pengajian. Aja kumpul sida gare keplek. Ya apa unine pengajian. Aku iki dikandani Habib, Pak Habib ngomong, mek wong sering apa maneh rondo, marungono rondo maneh, iku wong gedhe sedakoe. Iya betul. Jadi ana wong ngarepe omah tak geret, monggo Mas mampir dirabi. Hadine kok gak cocok, aku dipegat. Terus ana wong potong, Mas, kula rondo dirabi dipegat maneh. Nang panggung, Mas kula rondo dirabi dipegat maneh. Ya iku jenenge ukurane durung jodoh, Cak. Iso dadi bojo tapi durung para mesti jodoh. Ya apa lek jodoh nang pertama mesti buyar. Maune kan aku menang terop ayu sanggulan rapi dikira wedok. Malam pertama aku mesti buyar aku. Lah iya. Soale apa? Menit dipegat. Soale apa? Oh, alasane kok iso langsung Aku duwe ajian kelinting wesi. Kaya kelintingane kucing e opo kelinting mesine. Begitu ketemu wong lanang ganteng mesti muni. Nah, iki lho kelintinganku tak unekno iki lho. Oh. Langsung ya. Nang langsung. Terus lah aku mek awan ngene iki kan gak berubah ayu maneh, Cak. Kaya sapam. Sing rabi aku mambengi jelasnya kaget, langsung dipegat. Wis tak anggap sedekah. Gapleki akeh wong saiki gapleki